Piye to ki? Wah, iso ucul kampret kok. Wah, kok tolong. Wah, barang kan. Tuh, tanganku. Oh, wis ketar, tar. Kosek. Piye meneh? Ah, mapak kabeh. Yen rombongi Jum, malah Jumat Kliwon. Tak upacarani kowe. Mo. Opo? Aku golek kowe ket mau ora ketemu mo. Aku ket mau nang kene yuk. Mo, mbak aku njaluk tulung. Njaluk tulung opo? Pitik aku nyemplung kalen. Oke cebongnya aku di gak tolong di gerang aku diru cebong kusik aku gak mau pacaran aja barongan rasa cakeman rasa seru-seru lewat di cebongnya yaudah gak kerungu di sini-sini baik upacara aja upacara apa orang bendera aja malam Jumat ini barongan ini yang gak bendera oke upacara sekolah gak pikir-pikir untuk salibang aku mau yakin untuk salibang aku mau bisa aku ini di upacara ini barang yuk. Ki kok jeruk barang ki potak pangane wae mu. Ojo. Ngawur wae. Ki ge barungan ki ra oleh dimemek. Ya wis udutmu, udut. Wong aku kecut. Ojo ngawur wae. Nek kene ki ki ora oleh dipangan uang. Wis milike barungan ki. Ah kowe ki bahil ben kikir kok. Cetil iki asline kok. Ora dudu rapopo. Rapopo. Kowe ki mbok sing modern sithik ngono lho. Oh iki tak mbene mumeng laku ketemu mlayu-mlayu goleki kowe. Rapopo ya? Ojo ora oleh. Wis pancen. Kabeh iki ki Gil, upacara ini lho barongan. Gil, pukil deh, panco sisi, pukile, masya Allah. Siki opo ki mati, suntuk-suntuk bareng kita, yomeng mus protomu. Hah, ini tradisi. Tradisi nenek moyangi dewe. Oke, barongan ini ket bian. Jadi kudu dirawat, dopeni, karo diupacarani. Nah, saya tak tako, oleh-oleh kue upacarani barongan, opo. Ya aku lah, jadi pelaku seni. Gelem-gelemnya aku kudu ngopeni ye. Bendo, seneng. Perat dulu ya K-pop bahaya. Orang zaman. Kok kayaknya ra mungkin toh mu. Tetap orang seneng. Orang no daya tarik babar plus depan gini. Kue ki ya main pas-pasan. Tetap orang tertarik. Kue main dapusi. Kue ra percaya aku mini gini. Ngawur. Ngawur sama kok. Malah mus pro toh. Kue ki panjang bahil kok asli. Kue ki lecetil. Kue ki asli lecetil loh mu. Orang lingono. Kue ki. Wes ge upacara nih iki lho. Orang lah dia apa ke? Bocah kok cedhele masyaallah. Wis akhir rasa kesuwen. Ayo lek tulungi asli mudar pitike. Ngerti, Pak? Pitike kayak nganu lek gak dongo yoyo. Ora, kusik kowe. Kowe meneng dhisik, aku meh upacara. Ben fokus. Ya wis aku tak dadi komandane, Bo. Komandan, iki ra jege ra ngerti kowe iki. Wis teko anteng wae kok kono. Aku tak upacara. Yo yo wis anteni, tak anteni mburi ngono kuwi, wah. Apa rasa kesuwen sama mudar pitike aku. Meneng bae ning kau rasa ganggu lo, eleng. Iya, wet. Menang dhisik, ya Allah. Kon menang toh? Cakeme aku iki menang tamat ki lho, ahem bayem. Tangane anteng. Mo. Kok pedas-pedas semua tuh, Mo? Menang kok. Cepet. Iso menang kok ora kowe iki. Nek ora gelem menang lunga wae saka kene. Nyusahi wae kok. Yo wae tak deleke. Ayo rasa bantu-bantu ngono iki. Cepet, lek terus kita anteni, Pak. Yakin lek mudar tenan dite aku wah. Cetak yo padel kae. Cepetmu. Awas kowe nanti bangun ya. Ato. Gara-gara kowe diganggu kowe. Jadi udan ke, gagal upacaranya aku. Kok bisa nyalaki aku? Wong aku rasa ngedun ke udan. Ini aneh-aneh banget nih, syukur alhamdulillah mu, udan. Jadi sampai teles. Ayo bener saya ini udan. Nang ya pitikmu keli. Kalau saya ini setengah ngendi, mati. Udan mu, pitik mu, wah ayo mu, pitik selak keli. Mu, cepet ayo mah, kameret mas tulah dulu. Mu, pitik, ayo mah. Wah, aku kangenan ngegori jaket mu. Mu tak air barang. Mau, kita yoyo kai. Ini jatah yoyo, aku lagi gaduh. Mau ayo, wah. Burung rampung. Jatah pedes semua, mau. Wah, jatah. Itu lo, kowe lo. Bahaya, jatah itu lo nggak gelem. Ayo, mau oke sih, bohongi masalahnya. Selain kiri tekan progo, kono mau. Ayo, saya. Aku sesat, aku rambut bolong-bolong kanan nih. Jolo, ayo mau. Aku sih ah. Iki wisin kau bahaya. Oh, jadi memek. Iki kau bahaya, ayo wah. Pitik lo yang penting, iki mau kau meneng.
Kok tapi berkat wis. Ah, kuwi sanggo iki kira enak wis ayo. Wis wae wah. Sik wah. Nek lupa ayo mo. Lah ora apa-apa ayo wah. Ya kowe dhisik nanggon nganu ya mo kula nemah ya mo. Yo. Langsung lebok kandang. Hehe. Ra dite barang kok. Jalu itu terakhir tok iki. Percaya asline peli tok. Yakin. Wis medit pikir jahil. Ala-ala jember ora oleh. Kopi yo kurang legi. Pahit kok ini. Ono asin-asine to. Nek gak jeruk sik. Kopi enak ora iki. Hei, Gan. Oke mah piye to? Aku iki lho, golek pitikmu. Hei, ngasih klebu sih, aku ngasih salin katoke. Kowe malah gok kene. Iki aja dudut, eh. Aja dudut. Ora apa-apa, aku mau ketut. Nek meneng wae. Ora oleh. Gue nesu iki ge. Ora, ora nerane. Aja dudut grene. Kosek, kosek, kosek. Dudut, kosek pitike. Pitike kepiye pitike? Pitike wis tak kandangke. Terus ilang ora. Aku ganti pitok iki. Kelas aku jegur-jegur ke luangan ke. Aduh, kita lo ora apa-apa. Nuwun matur nuwun. Nek kurang enak mau yak. Grene aja. Kowe ora join ngomong, kowe ora join kowe. Iki nggon barengan iki. Samare kowe napa-napa? Ora nerane. Wah. Santai wae, ora rane napa-napa. Ge enak mu yakin. Pokoke aku wis ngomongi lho, nek ana apa-apa, aku ora tanggung jawab. Alah, ora rane iki ana apa-apa, santai wae kuwi iki rasah panik to. Ge enak kok. Pokoke tak hijoin. Ora kowe, Guy. Aku pacara barengan dadi rasido to, malah ngopeni pitikmu. Ora apa-apa, matur nuwun tenan yo. Matur nuwun aku wis ngasih ansi lho. Lah ora apa-apa daripada engko aku malah semaput nang kono pangan cebong. Mungkin enake iki bawang goreng kok mung yakin. Goreng bawang goreng ora oleh. Opo lade. Iki menek nopo menek wong iki. Wei, wei. Trewet bae nopo tok mawi? Ora ngerti wong gendruk sinetron. Iki lho malah. Dudut barongane mah dudut iki. Piye to iki? Enak ora. Iki malah ngudut gone iki. Oh, iki lho. Delak ora oleh to, Pak. Ya wis angkat tangan iki ya nek gang masalah iki aku ora ikut campur. Nah, iki wis bahaya tenan iki. Aku rokok kok wae iki, rokoke. Mauke iki lak ngakon aku bidik iki kecemplung. Terus ngakon aku kon mentaske. Oh, ber aku rono. Iki mah rame lu gowo kene. Malah ente iki. Eh ya udut. Wis pokoke iki sampean wis kurang ajar, termasuk kurang ajar wani jajakan ngene barang. Iki dir ana rokok ya dudut. Ya ora mubazir, ya ora. Ya ora mubazir iki pancen ora kok mubazir. Peninggalane wong biyen ngene iki, sampean kudu ngajeni. Mbok sampean. Ya sampean bener-bener nek pancen wong modern ya paling enggak ya sampean ndek akhlak lah ge menghargai budaya. Kok sak menaf-menaf dhewe. Ora enak tenang kok. Apa iki? Ya enak ya enak ning kok nek ana apa-apa wis rasah hubungi kene. Tak tanggunge aku. Nikmati ya wis kono. Aku ya. Mayo sak kandhani, Pak. Tepran gugu. Wis iki men angel kok aku wis apal wong iki wani kok. Bebote nganu kok mat apa? Jikok pitike nggon kowe kok. Ah, luweh wis urusane kowe. Lek ana ndi malah? Wah, ribune tak. Kamu sahabat to piye? Dado. Sampeyan wis genehi bapakne aku to. Nek iki apa? Panganan iki ora oleh dianu pangan menungso. Alah, kowe karo bapakmu padha wae. Asline kikir pelit to. Kamu paling lindur kae. Ya wis, nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab luweh. Wis mangan iki ya wis, resikomu. Kok mami jan ndi kowe? Heh. Caitan. Kampret to mah tinggal minggat. Heh. Iki jebule tak pangan sisan yo. Pangan sisan wae. Karuan, kok meneh kok ngomongi ora lagi pangan iki akal-akal saka ngendi ngono. Ketut ah. Wah, serai nak. Kampret, kampret. Mesti gara-gara kowe yo. Dadi penasaran aku to. Kok ngopo to setine iki bener pura sing ngomongke. Nah, iki. Coba tak nggone ta. Bisa setine iki dhewe to. Kok ngopo to jane iki? Penasaran aku ngene. Ya abot to. Eh. Ono padhing-padhinge to.
dadi ireng. So utuh lek. Hei, oh tolong ki mau. Ki piye to tangane? Wah, kepala gegem terus ra iso diculi. Oh. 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 Amo. Ye, ki bantuan ki. Oh. Oh. Tolong, mau, tolong mau. Oh. Oh. Tolong mau. Tolong. Piye to ki? Mah ra iso ucul kampret kok. Wah, mau tulung. Tulung lah, kampret kampret ki piye to? Tangane mah gegem-gegem terus. Wah, piye ki ya? Masa aku ra iso metu. Mau tulung mau ah. Tulung. Oh, wah. Ki aku ra iso ucul tenan ki mau. Tangane gegem-gegem terus mau. Apa iki? Wah, barengan. Tuh ya barengan. Tulung ya. Ini barangan aku dewe. Aku Darmin. Mo, iki aku ra iso ucul iki mo. Tulungi mo. Kok iso nang jerone kuwi? Aku rek mlebu. Ora iso metu mo. Toh, wis tak kandhani kok. Kepiye jerone to? Rasane kok kan cerewet ah. Malah cerewet. Mau nuturi wah cepet iki kepiye carane mo. Iki aku koyo tahane koyo diampe iku cepet mo. Kudune tangan bapakne aku. Nek kuwi aku ra iso le nyopot. Ayo piye carane cepet. Ya ayo tangan bapakne aku. Lek modar aku mau nek carane niku. Salah ayo tak kandhani yo. Mau aku cekakmu. Oh. Ya aku selek modar ki aku nek jroke nemu. Tak kandhani kowe ora ana to. Pak, Pak. Pak. Wah, Jan. Turu mole. Wah. Ono apa? Wah, Jan gene nonton sinetron. Ya ayo. Pak, ndoke. Pak, iki Mas Darmin. Kae yo copot iki lho. Barongane. Lek tolong. Iki Darmin mo. Oh, iki lho mau. Wis omong iki. Ya sepeteng tuwi iki aku wah. Wes kok metu ning apa iki mo? Yo kuwi lek gara-gara mangan kae. Ya mansa aja lho. Yo didudut wae. Kowe narik kono buntute aku narik ndase. Cepet lek cepet carane wah. Cak lek ngodar cak tani. Yo ono ga ayo. Wes kowe tahan, tahan. Kosek. Iki meneh. Kosekmu. Iki aku yo loren tari-tari ini kok. Ayo kepiye carane ngono kuwi kok. Ngasuh untune aku. Wis. Ayo sok meneh pangan kuwi anune. Sajene buta barongan itu pangan iki kabeh sok meneh. Kowe meneh. Wis ayo. Yo yo. Ji, ro, lu. Aduh. Berat iki, berat iki, berat. Busuk sese jagongan, jagongan. Oh ya Allah. Tak kepiye aku modar iki malah. Yo kuwi salahmu dhewe kok malah. Kok modar tenanan iki. Kayak kali barongan barang kok. Oh, kandhane ora nggu sama kok, Mas. Nak, tak juga alat dengan yo, aku yo gara giung kayak ngiseng kok yo. Mau sampai alat operasi, pegah pun di operasi. Oh, alat ini, nak tak naik yo. Di pak, mau malah nih galak aku kamera. Mau, itu bapak rohan lagi, uang lu bodoh bodoh goblok ke. Oh, temu tuh malah tinggal minggat. Mau lewes ah. Yo. Gabe mu nang ndi? Ngising wis kebelet wis wong tuwek ngisingan ah payah tenan. Wis iki lho jimate iki, iki jimate iki. Wis dikalap tenan. Lek cepet mu yakin aku lek modal tenanan iki mu. Suwen mu iki. Salon, salon. Mas, mas. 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 Lho, kok sawang judul saka ngisor saka silet. Lah sawang bayi. Oh, bayi gede ya? Ini sama apa ding, goblek. Mas, mas, tangi, mas. Mas. Aduh, aduh, biar ya. Kalau ambil ini, ya. Aduh. Eh, ambil pete. Ambil pete, ambil pete. Wah, mau mental-mental lagi. Kan, gue sikil, wey. Mana wajah? Kamu tak betul, ini goblokan, aku dah bayar kamu dah lagi. Sebenarnya saya sama selamat, semata suka barongan. Pokoknya aku sekarang tenan, aku ramenah-menah aku. Barongan yakin mati ini tenan, wah kampret. Untung kira mudiar aku yo. Bapak malah mikir nanti tu. Sama tak awangi, orang gugu. Kau ngerti barongan ini sakral, yo gitulanan saja ni.
Bapak nang gak ngising yuk kon Mas Raya aku. Oke. Sokone iki. Sokone turun temurun sokone nek moyang. Wah, aku tayuman ngomono mu. Opo iki? Ah. Tayuman kok meneh. Kok meneh ge opo? Oh. Ah, Pak. Pak. Ya Allah iki. Wah, iya.